wae ojo diceritake, jujur adil langsung umum bebas rahasia. Jawa Timur memilih gubernur untuk Jawa Timur makmur. Pilgub Jatim kuyut rukun, warga Jawa Timur ayo nyoblos. Jawa Timur memilih gubernur untuk Jawa Timur makmur. Sedulur sekarang ojo kendor, pilih pemimpinmu sing paling mandur. Ayo konco-konco, ajak para tangga nang TPS padha teko. Nyoba sapa wae, ojo diceritake, jujur adil langsung